wis manjing ana ing rasa ikhlas. Tegese sak mangsa Guru wiwit saka jagat budal marang kayiwangan rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas. Tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan, sak mangsa-mangsa pancen adiku Manik Maya wis ora iso dindakake. Nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti mentala arep midana kelawan Semar. Tak ikhlasake aku ora apa-apa. Ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing pring apus apan pernah anakku Bagong maringno pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku. Tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong, lah aku ya ora lila. Mula sing sak traju, sing sak bobot, najan sak temene bobote ora padha. Ning tumrap kowe yen totok anggap bobote padha antaraning Semar lan Woh Pertangga Jiwa lan Dipa Nirmala, aku ora apa-apa. Dasare aku ya wis kewowogen. Urip ning jagat. Aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungsa ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kakang Semar. Piye? Nuwun sewu. Jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kundamani. Ketingalipun wonten daya ingkang amalik dhateng pemanggih kula Kakang. Penemu sing piye? Ingkang sekawit kula menika tansah gedhing kaliyan Kakang Semar. Krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadhahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar. Nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Martya Kundamani tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya. Mila sarawuhipun Kakang Semar wonten ing kayiwangan boten badhe kula patrapi paukuman. Nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing kayiwangan Kakang. Kuwi tenan apa piye? Lair batos monggo kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrayipun Manik Maya mboten wonten ceceking raos kula nggadhahi raos gedhing keburu sengit kaliyan Kakang Badranaya. Syukur. Ngono dewa ngelingake marang kowe Manik Maya syukur Gusti wis maringi pepadang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng ingkang sekawit katon nglamuk ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono. Syukur lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya. Ateges menika tasih kula warga kula piyambak. Ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak. Destun menapa menawi kula mboten maringaken Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ingkang saknyata kathah tukulipun wonten ing kayiwangan. Menawi Bagong namung betahaken setunggal Pelempertangga Jiwa lan setunggal Jambu Dipa Nirmala, kula kinten mboten ngelongi dhateng menapa-menapa ingkang mapan wonten ing kayiwangan Kakang. Atiku seneng Manik Maya. Ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa, adil para marta. Yen kowe duwe wewatekan sing kaya ngono kuwi janjane titah ki ora usah mbok surung-surung tok nyembah kowe. Mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe Manik Maya.
kencang marudayang pak pong syukur di menawi jenengan dika tumuli engket dhateng Purwodoksina kula nderek remen adi guru sampun ngrumaosi bilih menawi badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satunggiling kalpatan mila tumunten boten siyos dipun tindakaken malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karang kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing Kayiwangan Kakang Rodo kasinggihan mekaten Kakang syukur tentreming para dewa mahanane ayeming para kawula rukuning para titah mapan wonten ing Marcapada di kasinggihan mekaten Kakang Rodo mila ingkang saking menika Kakang sak mangke mboten namung Bagong ingkang badhe kula paringi plempertangga jiwa lan jambu dipa nirmala nanging kelebet Kakang Semar Nala Gareng menapa dene Petra ugi badhe kula sugata dedhaharanipun Kayiwangan jernyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata Kakang ya matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas Nala Gareng dalem Pak Petra pripun Pak arep diparingi plempertangga jiwa karo jambu dipa nirmala wah ayo iki to monggo jarene piyai pinter sapa sing darat plempertangga jiwa jambu dipa nirmala iki bakal kena lara luputing pati weh dhewe ora iso mati ya iso nek baterene entek cungkulmu mlocot ora omongan kok sarwa ora wis pat ngrasake ya Tru kaya ngapa ya rasane ya paling mung kaya pelem gadung aja sembrana Petra plempertangga jiwa ki ya legine ora ana sing ngungkuli oh ngoten kali pelem anu apa jenenge iki aromanis wah legi plempertangga jiwa oh kali pelem sengir wah legi plempertangga jiwa kali pelem napa jenenge iki pelem anu rapia wah plempertangga jiwa kali pelem sing di blaster wah legi plempertangga jiwa kali pelem oh disipi to reng ora ya wis pian mangkel aku wawe oh urung tau ngrasake koyo wawe nah ingaten badhe kula aturaken Kakang ya nek kuwi ikhlas ya tak tampani tak pangane kanthi lega-legawaning atiku manik moyo miat langeneng kalanggiwan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga Indra ulun jaluk plempertangga jiwa jambu dipa nirmala ingkang wis ulun cawisake kanggo Kakang Semar lan saat majane boyongen mrene Indra niki istiraken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun lang ing triya mangungkong kanduan rimang lirena tanpa kanin Swarekaten prayitna semulire seka bali titiyane gandayane trisanya purnama sasi ing menika Kakang sawetawis plempertangga jiwa lan jambu dipa nirmala monggo kula aturi karahapi Kakang Semar ya matur nuwun Nala Gareng iki lho wis di manggake karo pamanmu Manik Maya. Waduh, wah kuning-kuning kaya ngono to. Jambune ya wah. Mlenis-mlenis kaya ngono ya.
Wah, ya jambu nek yaene iki jan empruk-empruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi mau ditokon tuembel ya, Tru. Ha iya. Aja do rebutan, aja do rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake. Monggo Kakang Semar. Kula caosi kamardikan. Ah, monggo Kakang Semar. Dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badranaya. Dotala ruta saking Gudha Sangkara kula. Yen amutusa Sang Sri Rahab ki Lurah Semar Badranaya ki Lurah Nalagaring Tuwin Lurah Petruk samyang rahabi pasugatan ingkang caosaken dening Hyang Pikulun Manikmaya kelawan ingkang Raka Sang Hyang Ismaya. Parandening mangke Lurah Semar mus mangerteni gelagat pasemoning Sang Manikmaya parandene kendel kemawon. Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wus maringi daru beksi wisa miwah racun ingkang niwasi madyaning Plempertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala dupi den dahar dening Panakawan sumerbet Kang Panon plak kapi dara datane nget Purwadasina kagiat kadra kasan Hyang Pikulun Bathara Narada wau. Panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sedhaipun sampun emut Purwadasina. Nanging sareng Plempertangga Jiwa Jambudipun ora dipun dhahar dening Semar Nalagaring lan Petruk. Lah kok sami bengok-bengok tumunten sami katriwandan boten eling Purwadasina. Aduh nuwun sewu lho, nuwun sewu. Panjenengan menika sampun apus krama kaliyan ingkang Raka piyambak. Inggih meya Sang Hyang Ismaya. Ngantos kemekatan kedadosanipun menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun ingkang ngakarya jagat dhateng tumindak paduka Adi Prawi Bandha Guru menika ingkang badhe nanggal sinten to Widi? Kakang Narada Prawi niat kula pancen mekaten krana kula tidha-tidha menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadewatan kula pitados boten badhe wonten ingkang mempan nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampan panjangka kula sakmangke sampun boten wonten titah ingkang boten purun nyembah tuwin boten purun tata krama kaliyan pun Manikmaya sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Panjenengan menika sarak dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dos pundi? Angkara murka budi candala. Menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kegiatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Narada menika perkawis kula. Kakang Narada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut, mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathah anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah Manikmaya ingkang badhe nanggel. Kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Narada. Indra wonten timbalan. Kakang Ismaya lan atmajane wis ora eling, bandanen tangane, krincungen sikile. Papana ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka, sak mangsa-mangsa mung kari glundhungake cememplung ana ing kawah Candra Dimuka Indra. Giris ati kula.
Tumuri pelapan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining balumbak. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen Kayiwangan. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan boten kraos. Namung mbulu dhateng pepinginan ingkang nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen patuko badhe kejlunguk wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Panjenengan pancen angel dikandhani kok. Lah pripun tadi dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing ngemalsaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Monggo durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged dodo dhateng kawontenan. Wis sampun. Sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sapa iki kok? Kori selo mateng kok didodok iki lho. Walah. Pukulun. Kula ingkang abdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, ya Raden Brahma Kumbara. Kula ingkang sowan ngabiyantara Pukulun. Nalikane raen dalu wong agung mangsanya mati sirap kang iki apa iki? Lho, ora ana apa-apa Janaka edan iki ngapa iki? Kakang Brodo. Punawi? Menika ora kados titah panengah Pandhawa. Ha iki lha kaya ngono iki lho kok nggawa glotrekan barang. Wah, lha menika pripun iki lho? Sampun Kakang kula ingkang badhe ndangu. Kulup Arjuna. Padha kanthi raja sapraptanira nggir Janaka. Asu anu Amit pasang kaliman tabe tinebena ngila dune dumawaing tawang towang Pukulun ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi Pukulun. Ya Janaka luntampa pangestu luntampanana Janaka. Kula cancang pucaking remi. Weni dumawaing wijang rumeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya ndadosaken giri patembaya. Ya Arjuna, giri patembayane sapa? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Janaka padha raja sak prapta kita. Pukulun Bathara Teka. Narada wilujeng niring sambi kala bektos kula kunjuk Pukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono aja bektos. Inggih. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana nggih. Kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan Pukulun. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Nun inggih Pukulun. Arjuna wonten dawuh Pukulun Bathara Manikmaya. Apa to sababe dening kita swanana ing Kayiwangan? Mboten wonten sebab akibat.
ingkang jalari kula sowan wonten ing Kayuwangen namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa menawi Kakang Semar lan sedaya para putra putranipun menapa pasang giri kalersan kaboyong wonten ing Kayuwangen Pukulun. Iya Arjuna apan kepara nyata lamun Kakang Semar ndak boyong marang Kayuwangen menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta nyuwun priksa Pukulun kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing Kayuwangen kenging amarga ana bab ingkang bakal ulun tibakake kelawan Kakang Semar menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323 ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah nglampahi kalih dasa wulan wonten lebeting Pakunjaran minangka eks narapidana kanthi kasus penusukan. Iki kok sajahe kaya Udu Janaka iki. Janaka omongane kok ting pletot ora karo-karane sapenake dhewe iki. Menapa inggih mekaten Pukulun Arjuna wonten dawuh Arguru. Kakang Semar ulun piji mangarsama sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa ing badhe kapatrapaken dhateng kekecepet bulu. Ora luwih kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru, mongko ulun nalindraning para dewa ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake derajating Bathara Guru Janaka. Mulat Mara Sang Arjuna semunya semuanya kang kamanungsan kasrepeng tingkahing mungsuh boten nginten babar pisan menawi paduka Pukulun kados mekaten lampanipun Janaka kuwalik raine nang kene kok raine nang kono dume rambute dawa digebeske Pukulun menawi ditela mekaten kula mboten narimakaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Sarunsari Budana nangunun Juru Diapunta Prasanta inggih Sang Bojogati inggih Bojokrama. Kula mboten narimakaken Pukulun, kula mboten trima menawi paduka Pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka. Rawe-rawe kula rantas malang-malang badhe kula putung Arjuna wonten dawuh yen ngono kita wani kalian panjenengan ulun mboten ateges kula badhe wantun lan panjenengan Pukulun namung pakartinipun Pukulun ingkang sampun nalisir saking angger-anggering kautaman minggu saking dedalan kula mboten narimakaken. Bener Janaka nek tok waneni kok sapenake dhewe ora. Yen ngono kita wani kelawan panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane. Pukulun wonten tembungan dudut ngatur sulung luntung niki. Menawi panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula mboten idri kan panjenengan Pukulun guntur geni guntur angin sirnakno Janaka. Pukulun sareng panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak-piyambak. Menika badhe wonten pundi Pukulun? Widodari ki nek yaene do kepoyo. Lilan ana kula nderek. Ora
kena kok melu arep ngopo? Kula sampun dangu kula mboten sumerep. Sampun wonten 3 wulan menika pukulun. Saben dalu mboten sapa wonten ing griya pukulun. Kakang Trata, punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kula dawuhi namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi pukulun. Guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula. Mila mboten badhe wantun mejahi dhateng kula pukulun. Arjuna kula wonten paring adhawuh Cistrisula kelakon bedah dodo kita. Monggo kula trinamakaken pukulun. Kakang Trata, menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun Kakang Kaneka Putra? Pripun? Cistrisula mboten tumama, Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah, lah kok elok bocah iki lha kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun panjenengan dawahaken menapa menika namanipun Cistrisula. Cistrisula kula mboten kraos pukulun. Lah banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan pukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Pukulun kula mboten nrimakaken. Paduka pukulun tetep badhe kula ajar legane ati kula. Apa kowe ora kaya? Pukulun Bathara Narada panjenengan kula katutake. Kose. Kose to aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngelekke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaido. Wis ora kena tak elekke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut ora. Oh iki sampun Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Ya ora dadi apa. Pukulun betoses. Lho. Dewa kok jaluki rokok iki dewa ki ora udut. Dewa ki memang jambu dewa dewala, pelem pertangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Ringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo ki ora. Ora jane kowe nyuwara. Pukulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Pukulun. Pukulun. Nah, candrak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Asem iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kowe ora. Ayo kowe dadi kesandangan rene sing akon sapa? Kula nggih goleki bapake. Nek bapak nganti tekan mriki dipidana arep Pukulun Bathara Guru kula kelangan bapak le kakang kula, kanca kula sapa? Asing ngandangi kowe Janaka sapa? Anu, si Tomber, Togok. Togok lah, Togok. Ngapura ya, ana anak buahe loro nang kene. Nanti tak sebut jeneng. Walah, sing nyandangi Togok. Anu ya, anu nggih. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah ning kayangan. Pripun ning Pukulun bapak kula teng pundi? Bapakmu nang pinggir Candra di muka ana. Tulungono dibondo karo Pukulun Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru.
Semau. Terus Ndara kula Ndara Janaka Den sampeyan kok nyusul mriki? Nggih Kakang. Merga rasa tresnaku karo kowe Kakang aku entuk sasmita metu medal aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar yen Kakang Semar dicekel keamanan Kayangan saiki mapan ana ing pinggiring Kawah Candra Dimuka Kakang kowe dibondo karo Bathara Guru nggih Ndara Nala Gareng dalem Den kaya dibondo nggih kaya kirik wis Petro kowe ya dibondo nggih Ndara padha tak uculi muga-muga kasembadan penjangkaku ngunculi Kakang Semar Nala Gareng lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul pun pokoke kanggo kinurmatan apa-apa kula nderek waton kula duculi syukur Kakang Semar yen kowe wis isa ucul matur nuwun Ndara ora dadi ngopo matur nuwun nggih Den iya Gareng tiba padha-padha matur nuwun Gus iya Petro tiba padha-padha lah terus Bathara Guru nendi teng pundi niki Bathara Guru wedi karo aku Kakang kok saged wedi mergo tak wedeni Hadi iki kok kaya ora kaya biasane to Gareng sik nah periksane Ndara dalem anu opo Gareng waduh Ndara Janaka malam Kemis digeret Larasati malam Jemuah digeret Manuhara malam Setu digeret Sembadra malam Minggu digeret karo si Dresana lho nggih Minggu sore suntik truk sapa truk kaya bedhek-bedhekan aku ngerti kowe yo mbok tak rasa diambu wae awake wong bocah iki ora tau adus nek adus mung bareng sura Edian Petre kowe mambu apa ambune kaya ngono kok pancen aku ora ganti celana dalem gitu nek anggere ngene iki Ndara apa wah modiar kowe iki ndower Pak trembelane anak kok wani karo wong tuwa nek ora aku sing nglametke kowe iki nyong sandangane sapa kowe sing ngandangi sapa togok lho bapak budane Kayangan mau aku bingung terus sowan togok ayo piye meneh iso munggane Kayangan sirku mung arep nylametke bapak karo Petro karo Gareng kuwi matur nuwun nek ngono aku seneng Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados pundi. Ngawur banget. Pulun rada duntang kura-kura ninja. Ora penak wae lho le omong iki. Kowe lungguh nang Sela Kandawaru Binangun. Lungguh ning Dampar Kayangan. Lah terus mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah
Iwang Wilon maneh kaya ki nek cedhak ana ing jagat, kae mergo wis kerepotan ra iso mikir, ra iso bingung penggalih. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana liya kejemu mung Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Wilon Bathara Guru, nek kayangan ana sing lungguh dampar, matek. Wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Trada. Kok Kakang Pukulun Trada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing Kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake. Bener iki. Aja wedi mengaku sing ngampi-ngampi karo kowe, wis rasa sumelang, ngono. Nek Janaka nibake panah karo kowe, mesti ora bakal temomo wong kowe iki lagi kesinungan kadegdayan kaya ngono, Bagong. Jangan sekali-sekali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Kleru. Janaka. Wah, ketok wis halus, selip. Wis halus wae kleru. Aja kuwatir ayo Janaka. Monggo Kakang Trada kula dherekaken kecilian ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang Trada kula dherek. Ngono kuwi rada wangun. Ayo. Bang Wangaruna katinetraning uga rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pene panca ing ora ta kaya lampahing Risang Arjuna miwah nata ing Ndarawati tuwenen satra nunggul pawenang nalika semanten ing Ciptarsa tetinjo sanggaring para Panakawan ingkang boten nate sowan wonten negari Ngamarta. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Werkudara apa lah kok dadi wis nganti suwe banget Kakang Semar lan saat majane kabeh ora sowan Praja Ngamarta Marata coba tak takoni Dimas yo apa Siadi tau paring pangandika ingkang natoni marang atine Panakawan nadyan aku ki wong bongol. Nadyan aku ki wong kau. Ning pendak-pendak aku guneman karo Panakawan, mesti tak ati-ati aja ganti gawe kogel kagelan ati ning Panakawan. Merga Werkudara ngrumangsani kahanane Pandhawa sing nganti kaya mengkene merga labuhaning para Panakawan. Bener Yayi? Yo. Siadi dieling-eling apa tau tate paring pangandikan sing gawe kogel kagelan penggaling Panakawan durung ning sing tak jubriyani mung adiku Jlamprung merga panjenengane utawa adiku Jlamprung kuwi pendak dina srawung karo Panakawan mbok menawa ana tembunge sing ketrucut ana tembunge sing ora disengaja
nganti dadi tatuning atining Semar lan sana-anane. Mula takonono Janaka kuwi. Arjuna kula wonten maring ada. Apa si Adi gawe kogel kagelan penggali Kakang Semar? Raka Prabu. Kados menawi dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara sak saged-saged kula mboten badhe tumindak. Ing mboten sak mestinipun kaliyan para Panakawan. Jernyatanipun Panakawan menika Kaka Prabu pirsa piyambak. Tansah anuntun dhateng gesangipun pun Arjuna. Ya, muga-muga ora ana sing gawe tatu atining para Panakawan Werkudara. Kulon kula ngaturaken bekti. Ya Kresna Luntomba. Guru hakeku aku ngaturke bekti. Ya Werkudara ndak tampa. Kulon kula ngaturaken bekti. Arjuna. Ora kaya kadang kita kekarone ngaturke bekti kelawan panjenengan ulun tak tampa. Nanging ora kaya jeneng kita Janaka kebangeten. Nggon kita ngorek-orek marang pasuryaning para dewa. Apa bakal niat ngasake kaprawiran? Apa bakal niat ngiyas sarta ngilani marang Bathara Guru? Teka nalika semana kowe sowan ana ing Kayiwangan wis gawe wiranging Manikmaya. Dina samengko ndhisiki laku lawan Manikmaya. Prapta ana ing kene. Apa isih kurang nggonmu gawe banger bacing asmaning kadewatan? Apa isih kurang nggonmu ngina marang para Jawata Janaka? Estu mboten ngertos kenthang kimpuling lelakon. Pojok mlereting kahanan teka Paduka ndukani dhateng ingkang mayapun Janaka. Lepat kula menapa pukulun kula aturi paring dawuh mangke kula ing badhe sagah anebus lepatipun pun Arjuna. Janaka, kita munggah ana ing Kayiwangan gawe wirang panjenengan ulun. Malah nalika semana kita wani kalawan panjenengan ulun sekecap padha sekecap. Tumilun tibani guntur geni guntur angin nanging eloke mbuh saka dayane ngopo guntur geni guntur angin ora tumama marang jeneng kita malah cestri sula pusaka kadewatan ingkang ampuh kagila-gila ora tumama ning badan kita tumuli kita ngoyak kelawan panjenengan ulun lumaku mlayu saka ing Suralaya ing cipta golek papan pendelikan malah ning kene ketemu karo kita Arjuna yen ngono kita pancen menungso ingkang mulang sarak wani ngina marang kadewatan maring ngece marang kadewatan ulun Arjuna ora ana pangapura kanggo kita kejaba ngulun cemplungaken ing kawah Candradimukha aku sing adili Werkudara sik to Yayi aja kesusu to. Sing jeneng wong tuwa ki tumindak wong nganggo petung ora sapenake dhewe. Wah, setan. Sing undi adi ya Janaka. Dumeh dadi lelanging jagat lancuring bawana, dumeh dadi wong ngampuh. Nganti wani munggah ning Kayangan. Kok sik to dipetung dhisik ora perlu dipetung. Sing paring dawuh guru kakekku tangeh guru bakal guru karo titahe ondene pecahe ndase kok sikik to ora ngawur kaya ngene Werkudara kulon sewu Bu kulon
Sampun ngantos menika mangke damel dredah antawisipun Werkudara lan Janaka. Pukulan kala wau paring dawuh menawi Janaka minggah wonten ing Kayuwangan menika leres. Iya. Nyata blegere Arjuna. Mongko nyatanipun kula nuwun sewu, Janaka menika mboten nate pisah kaliyan Kresna. Wiwit kala wau bidhal saking negari Ngamarta kula menika sareng kaliyan kadang kula pun panengah. Nanging nyatane ana ing Kayuwangan ana wujud Janaka. Nanging ngaten sakmenika ngaten mawon. Monggo dipun buktekaken. Pukulan maturi nganti ingkang wayah tetiga dhateng Kayuwangan. Ayo yen kita ora percaya karo panjenengan Kresna. Laning kalanggiwan aglar pandhan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang ing Koko Rabu klilanana kosek aja kesusu menungso ora tatanan keparat ngembar rupa karo Janaka pengin tinju ngakhirat nyawamu. Janaka lagi topo? Ya, aku tak omongke lagi topo. Marang Begawan. Cipta plempem. Oh ya. Iya. Arjuna. Jugara nggon kita topo Janaka. Kuwi lah dalah topo barang to Werkudara. Wah, sapa kuwi? Cengengesan. Lah kowe apa ora ngerti ya? Ora. Sawangan nganggo permana jati kok kuwi sapa ngono lho. Nun sewu ngantos kados mekaten lampanipun kuwi kados pundi Pukulun? Panjenengan kedahipun nglenggono dhateng lampan ning sampun panjenengan lampahi nek nganti kayangan nggo jag-jagan tiang-tiang menika mestinipun Pukulun menika nggadahi kalepatan. Mestinipun lho kula mboten nuduh dhateng Paduka Hyang Pukulun Jatimurti. Pripun? Menapa tasih badhe niat nggadahi pangarti mboten sae? Pripun kula tanyuwun prisa? Lah kene iki mung muncul Janaka ya. Kocar-kacir ndekno sapa-sapa pateni, sapa-sapa pateni. Panjenengan menika dewaning para dewa lho dipramesti. Panjenengan menika datu minta ingkang sae. Supados dados patuladan para titah ing gumelar wonten ing jagat. Lah wong ora luput, Semar ora kleru, Gareng ora kleru, Petruk ora kleru kok. Dibondo, diracun. Nek mboten Janaka menika ingkang milujengaken Semar kalian Petruk kalian Gareng, kayangan saya geger tinimbangane geger sak menika. Pukulun Bathara Narada kula menika Janaka. Ya kok sik, kowe sabar sik, aja kuwatir. Ning sing tak anggap Janaka iki dhisik, mengko kowe gampang. Nggih. Koko Prabu wis manuta. Nggih, ngestakaken dawuh. Edianten. Koko Prabu menapa kepareng kula jemparing saking mriki. Kosek to aja tok panah, kontal tenan kae. Kosek Janaka kosek iki nek ora ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aten? Namo malah kula saya wireng, kula menika saya getun.
teka Janaka kok saged menang kaliyan kula menika panjalmanipun sinten? Menika Janaka kula beto saking jagat minggah wonten ing kayangan. Lah, wong ki nek angkara murka pakartine mula paningali peteng. Wong ki nek tumindake elek ora iso nggunakake netra batin. Ming peteng dedet limengan merga ora iso wening atine, ngoten. Sampeyan dienggo dolanan karo titah ya ora krasa. Ya mung merga titah menika pancen lagi winawong dening dewane. Dibantu karo dewane. Ngoten. Nggih, Kakang. Badhe ngresa? Badhe ngertos? Kula badhe ngertos. Teka Arjuna ingkang wonten pingking panjenengan menika kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa. Kenging pusaka Cestri Sula mboten menapa-menapa. Sinten ingkang ngemong dhateng Janaka menika? Ah, wong ki nek peteng ora iso nyawang. Kula aturi mirsani iki. Ulun ingkang ngomong lawan jagate Arjuna, Guru, kita arep mboya trima. Ulun sepinten kelepatan kula diagung pangaksama. Ya merga saka panggersahe Ismaya. Pasambate Ismaya nalika mbok bondo ning tepining Candradimuka. Wekasan ulun tumiyup sangka ing ngondarandir bawana manjalma sajuga kelawan anggane Raden Janaka. Ya Raden Angling Darma, Angling Darma. Edian nduwerke karo Sang Hyang Menang ya wani sembrono. Darma dengkele atos kuwi ora. Nggih Bu kulun nandhang kalepatan. Ismaya gumelar ana ing jagat sayekti musti nitah dening Purbaning Hyang Mahanasa minangka dadi pamomong. Manikmaya marata gaki saiki petungen kaya ngapa rekasane Badranaya, kaya ngapa rekasane Semar. Ing mestine urip ana ing kayiwangan kudu manjalma urip dadi titah. Mongko mung tukang pamomong, mongko mung panakawan. Apa kita kepengin ngrasake dadi kaya Semar? Yen ngono ulun ningkeng bakal malik jagat. Ismaya dadi Jawata, Manikmaya dadi titah. Mboten ulun mboten. Kula sampun ndodho ing kalepatan. Kula aja gampang lupute kelawan Semar. Semar kaparingan panguwasa, ora wenang nyembah kelawan Bathara Guru, ora wenang tata krama kelawan Bathara Guru. Kuwi wis sak mestine. Aja rumangsa dadi dewa, nalendraning para dewa, terus kumawasa sapa-sapa kudu nyembah. Nanging ana pitunganing Hyang Mahanasa ingkang ora diwenangake nyembah kelawan jeneng kita. Inggih Bu Kulun. Sepisan ji Kulun pangapura. Angka loro kita mbaleni keluputan aja takon dosa. Ulun pribadi kang bakal maringi pangkuman kelawan jeneng kita Manikmaya. Inggih, pukulun nyuwun pangapunten dene kapindho. Kita kudu maringake pelem pertangga jiwa lan jabu dipun nirmala. Gangsal 12 kilo. 15 kilo Bathara Guru. Edian. Nembung pelem kok 15 kilo ya. Tekor bakule ora. Wah, wis. Yen kita ora maringake aja takon dosa. Ulun ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita. Nggih Bu Kulun. Sewu-sewu kalempatanipun ingkang abdi tadhah wadana. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah Bu Kulun. Mboya dadi ngopo? Wis ngono Manikmaya. Ulun kundur makayangan. Ingkang sabanjure apa ingkang bakal kita tindakake, kita maringi pelem pertangga jiwa, nanging uga kita ndak jaluk nyuwun ngapura karo Bagong. Pukulun kula jejering Jawata, apa ngatasi dewa duwe keluputan ora gelem nyuwun ngapura karo titah. Luwih dhuwur derajate, luwih jembar kesabaran yen to ana dewa ingkang nyuwun ngapura kalawan titah, yen to pancen dewani luput. Inggih, pukulun ngestakaken dawuh. Wis ngono wae Bathara Guru, ulun kundur makayangan. Pukulun menapa mboten mancing wonten angganipun ingkang abdi malih. Wis cukup tekam semene. Aduh Pukulun, bakal hancur saya Pukulun.
Mboten wonten kekuatan ingkang ngayomi dhateng kula pukulun. Surem-surem Tiwangkara kinten. Modiar cacate. Ora diayomi karo Pulun Bathara Wenang wis ora bakal duwe kadigdayan deplok karo Ndara Janaka. Pukulun kula aturi paring dawuhan Raden Janaka sampun ngantos mula sora kalian kula. Arjuna wonten paring aden. Aja pisan-pisan gendak sikara kalawan Arjuna ingkang iki. Inggih. Iki mung saderma nglakoni wonten ingkang nyipta ya kuwi wayah ulun Catugara ya Teja Mantri ngestaken dawuh. Badhe kula estakaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Pukulun ingkang inggil menika mencereng terus mripaten. Menyuwun tulung Pukulun. Werkudara. Nggih. Aja nganti milara karo Arjuna iki ya, Nggir. Ya. Wah, setan. Pukulun panjenengan dipun sebut setan. Ora. Ngerol tenan. Saka ngarep tekan rampung kok ora ana ora tanpa bagong-bagong terus tekan meh bubar kaya ngene iki. Wis ulun kundur makayangan. Pukulun. Pukulun. Iya. Mangke mawon Pukulun. Menika tasih wonten soto Pukulun. Ulun boya doyan soto. Pukulun mlari ngertos napa bedanipun soto kalih Siti Pukulun. Agung aja kurang ajar. Ulun ngerti bedane mergo ulun dewa. Iki pancen setan tenan iki. Iki sapa-sapa jago-jago kaya gelem kabeh ngono lho. Wah, wong kok dugal kuarasane kaya ngene. Ulun kundur makayangan. Kakang Rada, Punami? Arjuna menika kinen mandhap saking pelenggan. Mudhun sekali kali. Mudhun iki dungganmu. Lam-lam perjiwatan. Boyo mirah boyo ingsun. Sun permak dadi ndika. Sing arep dipermak iki apane? Ritik Pukulun. Pukulun Bathara Guru. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arjuna ulun tampa. Ila bakal ulun paringi pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Inggih Pukulun. Koko Prabu Ndelolawati. Arjuna apa? Koko Prabu, kula kapang lan panjenengan Koko Prabu. Iya, Janaka iya. Raden Janaka Rasu diwangsul. Pukulun. Ora kowe iki ndang sapa? Pukulun Sanghyang pendek. Pendek dengkulmu kuwi. Pukulun Sanghyang menang. Pukulun Sanghyang menang wis bablas kok dadak diceluk. Ora ketok iku ajeng diajar kali Janaka. Ora. Kang Mas Jodipati. Oh. Ya ampun sengol ngoten niku Kang Mas. Sing alus Kang Mas Jodipati. Nggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Kang Mas. Yo, tak tampa. Pangestuku tampan ono, arep nampani pangestu ra? Nggih Kang Mas. Rene nyedak rene. Sampun mriki mawon Kang Mas. Ngerti nek arep dikepruk. Wis ben ora. Bagong Salina. Lah salin piye? Wong aku mau ya mung digawe karo togok tenan tak catut cangkeme tenan. Lah sapa-sapa arep dicatut cangkeme. Maraya aku ora iso salin. Ulun puja bali kaya wingi ngene kowe Bagong. Dan iki kok suwe banget to mengarsane kowe. Wah, sajake wulet tenan. Togok lek gawe jan tenanan iki. Nganti angel disalini. Ayo kesalin ora kaya bocah sini. Halo.
bandel ora. Nek mau tok panah ra kowe getun to. Setan. Ngapunten nggih, Ndara. Soleh ora dibaleni. Kok malah guyu e? Kowe iki marai mangkel ning yo marai guyu. Bingung ha. Kok ndek kathok kaya ngono. Ana iki gane sampeyan biyen dhisik lemu. Oh. Iki biyen ana tulisane SD kepek Wonos. Aku gumun lho bocah siji iki kok ora kaya Gareng ora kaya Petruk jan. Rumangsaku ki jane kepiye to? Dagongan tampanono plempertangga jiwa Jambudipun nirmana kinarya syarat srana pambanguning desamu. 15 kilo lho. Iya. Lah meso tekan 15 kilo barang. Wis ulun buntel sisa. Oh, piye? Ayo didum sak keluarga to, Mir? Iso. Kowe njaluk ora, Reng? Njaluk ono. Isine brek. Entek kok isine ora. Matur sembah nuwun, Bu Kulon. Kanggo syarat srana pembangunan desa kula. Nek boten ngoten ndak ora rampung-rampung. Ora pamitan barang to. Nek kecukupan karepe rak mulih diusung dhewe kae. Wis ben ora kesel ndalan rak ngelekar semaput. Wah, jan setan tenan kok. Pukulun kula nyuwun pamit. Ya Kresna sing ati-ati. Pukulun kula nyuwun pamit. Arjuna, ulun nyuwun pangapura mboten dados menapa. Aku njaluk pamit guru hakekku Bratasena. Ulun nyuwun pangapura. Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten Kakang. Iya ora apa-apa, lalekke lakon sing wis ora sandang. Eling-eling.